Septi. Wilujeng dalu Mas Togok masalah 1 kita. tahun setengah yang lalu Iya. saya serombongan di sini, Pak. Mungkin Mbak Septi di kala itu jenengan niku mboten tinta. Oh, nggih kadosen. Kadosen mboten tinta awit wonten adicara piyambak. Nggih. Terus biasane kene Mbak Septi. Nggih. Bayangan nangaring Grumbul lan Kulon. Desane Grempang Pasir kowe terakhir kali kowe sebelum ada corona lho, Pak. Sebelum ada corona Ya, berarti sekitar 2019 ya. Antarane Oh iya. biyen nanggap Mas dalam Ogi Sabdo Carita dari Widara Payung. Nggih. Terus Nah, saniki alhamdulillah ketiban sampur kula kalian panjenengan sak rombongan. alhamdulillah. Mulane ngaturaken gunging panuwun kagem para warga masyarakat, para panitia, para donatur ingkang sampun nyengkuyung pagelaran dalu niki. Apa malih dalu niki niku saking swadaya masyarakat, Bapak. Oh, Saged kula kados niki karo Buyut rukun nggih Mas Buyut rukun. Togok. Nggih. Pertanyaane nang kene didoakan moga-moga sing bisa tambah subur makmur. Amin. Perekonomiannya ya sing lancar jaya. Amin. Terus para pengusaha sing sukses ya, Mbak. Amin. Sing para pegawai negeri karo guru piye, Mbak? Nggih, mugi-mugi minggah pangkat derajate. Sing Mugi-mugi sing berkah. amanah. Amin. Para pemimpin ya sing amanah ya, Mbak. Nggih, leres. Sebenarnya jadi pemimpin ya ora gampang. Ya bener. Iya, kata anu kaya pepudenku Bapak Kades Margana. Bapak Kades itu dasarnya piyayine ya globo. Piyayine kalem alit. Alit. Alit itu tegese cilik. Iya. Cara wayangnya itu kayak Raden Wisanggeni sing senengane paring tetulung. Kalian sepadane murid, Pak. Nggih. Sing rawuh kathah nggih, Pak. Kata sangat alhamdulillah niki ibu-ibu, bapak-bapak, mas-mas, mbak sami lenggah niki jan buyut Ibu-ibu rukun. sami Iya. lenggah? Sami lenggah ning konten teras ibu-ibu. Niki Kata niki. penggemar wayang saking lahar putih rawuh, Pak. Anjir. Njang dalu kan lahar ngene wayang terus lho. Lahar ngopo putih. Ati pala namanya njang. Cilangsur, Pak. Cilangsur. Nggih. Hubungannya kayak gini sih. Iya. Ngomong, Pak. Aja berisik. Cilangsur, Pak, pemaning bengi iki dan luar biasa diparingi terang ya, Pak. Alhamdulillah, sumuk-sumuk main. Sumuk-sumuk isis. Ora adem ya ora. Bakule ya laris. Alhamdulillah. Dengar bakule iki pada tutup. Iya, Iya, berarti ket sore rame, Pak. ramai sangat. Ya, mau. Alhamdulillah. Pamaring pertolong kana ke mlebu ngene ku sak angel banget berkane bakule akeh. Iya, benar. Wis Dilalai sangat paringi berlipat. laris kabeh. Amin. Penontonnya ya moga-moga sing sehat kabeh, Mbak. Amin. Pak Boy, Nggih. terus Mbak Wito, Mbak Dito. Pak Haji Warto. Nggih, Pak Kathah. Haji Warto. Nah, Kathah. nggih wonten pamundutan apa mboten, Mbak? Kadose dereng. Oh, dereng wonten pamundutan. Nggih. Monggo nuwun pirsa kalian Bapak Ibu badhe request lagu napa sing nyemek-nyemek, Mbak? Anjir. Napa niki Bapak Ibu lagune? Terus Ninggal katresnan. Apa malih? Napa malih? Selendang biru sing lawas napa sing Oh sing anyar. Sing anyar urung Nggih. dijahit. Selendang biru. Urung Terus dijahit. napa malih niki? SMS. Lagu zaman kapan nggak SMS? Kayak racun. Lagune ninggal katresnan nggih, Mbak. Nggih. Ya, digarap sing gayeng sing redeng. Men ke kena diroma nang canom, kena diroma laling juga. Ora jatahe dewek-dewek. Kuman kabeh, Mbak. Nggih, mangke setunggal-setunggal nggih Mas. Iya, mangga lakune meninggal katanya nganti nipur para sutrisna guru ingkang live streaming mugi mirsani wonten lokasi. Monggo, Mas. Berpacu dalam melodi. Oke. Monggo
Bujang kabeh. Bujang. Tur gelane sarjana seni. Alhamdulillah. Mas Ramdan Tenggedere. Nggih.
Wis sarjana seni. Iya. Mas Kuat Boben Mas Kuat. wis sarjana seni. Sarjana. Mas Garu Ganeswara kuwi ya sarjana seni, Mbak. Iya. Terus sing balung kuwi ya kabeh ya SMKI kabeh. SMKI. Insidene ya sarjana seni. Baru kaya lulusan ISI Surakarta. Alhamdulillah. Mbak Ade ya lulusan ISI Surakarta. Alhamdulillah. Nova ya sing lagi kuliah utawa kelas. Iya. Sampean ya lulusannya sarjana pendidikan. Alhamdulillah. Angger nyong sarjana ekonomi ya ora. Sarjana seni ya ora. Ya tapi kan SMKI. SMKI Minimal dua bekal iku. Lah nyong kan ora ada apa-apa iki. lah SMKI nyong ora tau sangu bekal lho, Mbak. Bekal ilmu maksudnya. Hah? Bekal ilmu. Oke sangu. Iya. Oh, sangu itu penting. Iya benar. Iya. Embedek. Makan bergizi gratis. Ngertinan banget Mas Togo. TikTok sih. Terima kasih Mbak Septi, semoga selalu cantik. Amin. Cantik ya kan? Iya. Sinden kayak kudu cantik loh Mbak. Ya iya, cantik menarik. Kayaknya ngarep. Cuma nengak. Siapa kan? Mbak. Mbak. Mbak Arum. Arum Mbak. Adik. Dari Kebaya Cuita. Oh galeri Cuita. Kayak spot. Molu. Sambung gedung sun lambak kuliah ya sepi rintik pada bulan langgang bulan limbiwan carukan Wilujeng dalu Mbak Arum. Wilujeng dalu Au. Ya bilang AA ge rasane. Sarawitan. Togo. Iya. Wilujeng dalu Mbak Ade. Wilujeng dalu. Iya. Kedua wanita ini kalau saya pandang semakin hari tambah cantik, Masa? tambah mempesona. Masa? Para Sutrisna budaya sudah menunggu kedatangan Anda. Sing rawu apa ya Pak? Apa? Kamu disebut. Mungkin sing streaming ya akeh. Banyak. Tembus 4.220 penonton. Luar biasa. Terus kados kok Gas. super power. Super. Biasanya sone ya sonhur. Apa ini? Kagungane bos Tikun Diantaru. Diantaru punya Iya. son berke. Nyatane son ge tak gonang nyong ya tambah Tambah super power. main. Masalahnya kopi ya berja. Nah, main. Apa maning gamelane Super power. kali salah. Siapa sing ora ngerti karo gamelan kali salah? Siapa jajal? Larase pleng, Pleng. lempeng, Lempeng. kenceng, Kenceng. meling-meling. Meling kayak sinden. Iya. Aduh.
Sinden ya pancen kudu meling. Meling nang ora meling ora digawe dalange. Ya Rasane nang kene ya keserten. jangan ayu bang. Semangka ya hadir. Semangka ada. Wes semangka wes sih. Jeruk. Jeruk. Semangka. Sama Lutis. lutis. Kacang. Jambu kluthuk. Jambu angkuh. Jambu kluthuk e nggo ngatasi men aja wetenge larak. Nah, ngomong bae men aja. Ya wetenge larak, dia bisa nambani loh. Iya, terus ada nasi bok. Nasi bok. Beans. Iya, mulane matur nuwun karo Kyai kene, Terima Pak. kasih kepada panitia. Itu apa? Kita masuk saya, kita Semoga masuk. sehat selalu. Amin. Bejang nanggap maling. Amin. Si diarep-arep kuwi lho, Pak. Iya. Abot tahun kene ketone wayangan. Amin. Wong wis kenal karo nyong. Umpamane nanggap nyong maning ngundak ka ora kakean karo nyong. Paling mudah pirang atus. Ya. Wow, ada yang datang nih. Gampang. Mas Toro. Mas Toro. Isa, tahu sama Mbak? Mas Toro pengendang kalau Iya. teman-teman. Oh, dan kawan-kawan. CS-nya itu. Iya. Pasukan. Pasukannya Mas Main ya. Toro. Main. Nyusul sama Saben Mas bengi Toro. Cilacap ana wayang lho, Pak. Setiap malam. Tadi malam bapakku Pak Eko Suwaryo nang ngaring Doplang. Wonten domplang. Nang Doplang. Ngenjang dalu Pak Sinten. Pak gedeku Siapa? nang ngaring Adipala. Siapa dia? Pak Kukuh Bayu Haji. Oh, Pak Gede jenengan. Nggih. Oh, syukur. Berarti kan nek Pak Dalang niku Pak Gedene nek Bu Arum napa ne? Ya Pak. Aku? Pak E. Terus bengi iki nang ngaring Kelapa Gada mau sing wayang. Ada siapa? Nggih. Winginane nang ngaring Jetis ya nang wayang. Siapa? Mas Dalang Bibit Waluyo. Alhamdulillah. Iya. Besok malam ada siapa lagi? Besok malam di Kebumen juga ada wayang. Ada siapa? Dalam di panggung Bayu Haji. Loh, siapa sih, Ben? Kancaku. Ponakane Pak Samikin. Pang pundi niku? Nang Jladri. Ponakanku ya? Oh iya. Pak Gede kene liliku lho. Pak Samikin sih pernah liliku. Oh, gilik, Jan. Ponakannya ini pun Jladri gede. esuk ya. Mangga. Esuk yang mana nang ngaring. Siapa lagi? Dek. Pesugihan. Sinten? Tanyo. Ya Allah, laris ya, Mbak. Angger nyong ae wis sampeyan wis salah. Alhamdulillah. Asal lagi selok. Ada surat datang. Surat keterangan. Tampani. Wong melarat kekurangan. Tampani. Ya, tampani. Diwaca Mbak. Yang yang maca padahal Bu. Bulat dadi. Nyuwun. Bocah kok senengane pada nebak-nebak. Nyuwun. Tembang. 1 gubuk asmoro. 2 liwung. Bos apik. Dari panitia. Bos. DP 50 juta. Terima kasih Pak Panitia. Niki Nambah panitia blobo-blobo. Tur nek kebun denko senengane kedung benda ya rawuh. sinten? Juragan kebo. Hah? Juragan kebo. Kebo temenan? Kebo. Ndi? Pak sinten? Batikan ya. Oh, Pak Boeing ngarepe terus ngarepe maning. Batikan kayak sandinge Mas Aris. Di sih, Wis Pak. ngandeng rokok. Juragan Kebo, Pak. Kowe ngarepe Alhamdulillah. Mas Waluyo. Pak Sinten? Pak sinten asmane, Pak? Cokol kene ngaring kontak. Pak sinten Pak asmane, Pak? Pak gagahe, Pak Ya Pak. Ngesuk arep nyumbang Wiwin tanggal 18. Lah masa disumbang-sumbang sih kepriwe? Orang dek arep bayar Mbak Wiwin. Oke, Bintang tamu lho. syukur lagi. Niki sami rawuh kata Mbak Ade sinten mawon monggo. Niki wonten Mas Salim, J. Pak Ardi, wonten Mas Ardi, Ardi, Kaping Mas J. Waluyo. Proyek Mas Adi kok. Mbak Sadam. Oh, bayasan. Niku masakan kopi lendor. Asik nih Kopi kau. bau sonten. Oh, oke. Sinten Ali, Mbak? Sinten Bu? Sinten? Pak Rahno. Rahma. Niki Ardi. Kawan sindek, kawan kota. Nggih Niki Ardi niki ketemu. Nek Nardi dari Sumpyo. Mas Biasane Hadi. sama Mbak Mas Hadi. Mas di Adi. Waluyo. Sanes. Mas Adi kuis disebut. Wis. Niku masakane biasanya selangkung rong langkung. Oke. Oh, ya. Mas apa dia sing kota? Nah, oke. Oh, tuh ya jarku sekolah. Di lagune apa milih Mbak? Monggo Mas Toro kita lagu apa enggak? Oh ya wis. Nyawer bae Mas Toro. Tokane. Lagunya apa Mbak? Ini monggo. Sing mau sing Oh, disitu. iku. Oh, ini liwung dulu.
Limo. Siap Pak. Dari panitia itu loh, Mbak. Mas Waluyo nggih biasane limo. Iki lawas niki Mas Iya. Waluyo. Jadi mongko tuh dia ratau man kabeh. Nggih. Minuman kabeh langsung kan ditangkapani. Amin amin. Dia nggak kompak nyambut gawean temenan. Mesti ngomongnya pada seneng. Loh, Apa maning anggar apik. nggih. Apik ora apik, jaluk ngapura. Moga-moga bisa ditangkap. Apane? Ya pak gelarane lho. Oh, nggih. Iku tuh kayak gue. Siap. Iya. Yo maka Pak Arum dan juga Mbak Ade Cuit. Mangga nggih Mbak Karti, siap. Iya Pak Karti. Kopi lendang. Nggih Mbak Karti niki kan wau. Beres. Mangga Mas lagunya Lingung berpacu dalam melodi. Oke. Maringi rezeki sinten, Mbak? Bos Waluyo. Juragan pitik, juragan ayam. Juragan ayam. Cilacap kota. Dening tumben Sedelan. separoh sedelan, Bos. Orang buat apa bos? Ibu angkat iki kau yang petang iki perlu. Mandel ya, Bu. Mandel banget. Terima kasih Bos Waluyo. Sehat selalu, lancar terus nggih, Bos. Amin. Amin. Niki bunen kula Pak Tarjo malah Pribun. set nandang gerah, Mbak. Oh, mugi-mugi Boten. cepat mantun. Nggih. Maos klinik Oh, maos. NU. Oke. Nyata jam mriki, Mbak. Nggih, mugi-mugi sing cepat nika nggih sehat malih. Nggih. Niki saking jurang bahas mawon mugi live streaming. Sing ngaturaken ini sendal dulu. Pak Sarno dan kawan-kawan enggak disambung enggak? Mangga. Sampai Kan
Jangan semangat banget loh Mas. Hah? Semangat banget. Asal ora semangat berarti udah rombonganku. Oh, anak tapi sing turu kok. Turun, Anak. aku kebangetan itu. Berarti sing turu anu kepriwe kowe? Kebangetan larisen. Turunan kene kowe mau padahal. Apa sih? Anak. Apa sih? Anak lah. Nang apa sih kowe ngerti banget ya? Anak sing turu. Bagas apa? Ya sih. Bocah nom-nom ya orang sing turu. Ya ora anak sing turu. Iya. Paling merem. Yang anggernya kadang turu, kadang melek. Oh kadang. Ya sih kayak dimelek. Jelas. Oke Mas. Lanjut napa mboten? Lanjut. Sepira Mas? Sepira Mas? Sambung. Oh. Yang sengaja kok iki medeni banget sih medeni kok sing ngender kok. Ayo. Satu mati tepuk tangan. Ih. Nah, Rame pokoknya. Rame. terima kasih sudah ya. Ya, terima kasih, Mbak. Dan yang harus Oh, kopi lain, Mbak? Pak? Kopi Oh, lain. kopinya Siki, siki. Oh, siki. Tamani, tamani. DP-nya apa Mbak, Mbak? Mbak, sini, Mbak. Nyat, Mbak. Menyaksi Apa Mbak Irma? Yo, Mbak Irma, Mbak Irma, yo, Mbak Irma. Siapa sih orang Ayo, Mbak Karti. Yo, mana? Spesial buat Mbak Karti. Nah, kayak kan sebelah kanan Irma. Oh iya, Irma ini. kanan tengah, Irma kanan. Oke, Pak. Jadi cara sindingan wayang itu dari sing ginuk-ginuk. Iya, nggak sih krepek kok kene bae. Nyong krepek sih nang pinggir. Ginuk sama ya ginuk-ginuk. Sebenarnya kan kayu baru. Oh iya, nomor 1 jadi ya salaman. Sebenarnya gue ayu jangan. Salaman visit Mbak Karti. Ya kalau baca potongnya ya baca. Oh, yang Mbak Karti. Mbak Karti. Mbak Karti rambutnya jen luar biasa Mbak. Pirang. Apa Mbak gimana sehat Mbak? Salaman apa Mbak? Ada. Pernah ya kan buatan saat ini? Kopi lendot Pernah ya kan buatan saat ini? Oh. Kopi lendot Mas. Garap. Mangga. Sekarang Mbak Irma, Mbak Ade, Mbak Siapa? Arum. Matur nuwun Mbak Karti. Tampan DP. Irma Di Mbak. Jepeni. Ki aru ora apa Mbak ya Allah. Di portal dari telu. Yo. Di portal. Iya di biar payung galau. Siap Mbak? Ya Pak Ayu asal dulu. Oke, ya Mbak. Perintah Mbak kalau lagu-lagu. Ayo. Mas Salim sekalian Mas Salim. Mas Oh, Ali. masalah iya. Sisanya. Masalah tidak lama ini tidak. Ayo. Berjoget. Lagunya kopi lendot. Jemput. Mas Waluyo lagi Mas Waluyo. Kalau kayak sing bulu kabel kan kamu. Mas Ali. Biasanya mengko Mas Aris. Bubar ya, Oh, iya. barang bubar ya. Iya, bubar. Ini Mas Ali wis WA Dita. Salim.